niku. Mergo pancen al-Imam al-Haramain, al-Imam al-Ghazali, al-Imam an-Nawawi radhiyallahu anhum wis gak apa-apa. Pokoke sempat katut titik-titik niate mau. Perkara engko waktu gak iso jangkep atau jangkep tapi mikir liyane, wis gak apa-apa. Sing penting atine iku iso ngomong. Gitu. Coba sampean ya. Kayak uang zikir. Gitu. Uang zikir niku nggih. Enten zikir lisan, enten zikir qalbi, enten zikir ruh. Nggih. Zikir lisan nggih lisane tok. Zikir ati tapi ati sanubari. Nggih. Sana gelek bahasa Indonesia ana enten ta? Mata hati, telinga hati, nggih ta? Tapi ana ati niku dhewe malih niku. Nggih ta? Jadi enten wong niku zikir sanubari. Nggih, niku bahasa Arab sanubari niku Arab. Nggih ta? Nek Pak Sobari ya mboten niku sinten Pak Sabar niku. Nggih ta? Pun napa? Zikir sanubari niku cuma lisane sing gak ngomong. Nggih ta? Atine sing goyang. Tapi goyange ati niku dhewe niku dudu eling karo Gusti Allah, sik tetep gandul senden karo itungane, sik tetep ngrasa dekne zikir. Niku iku zikir sanubari niku, dudu ati dudu. Mepun sampean ati pun lali kari hitungan, mboten dadi syarat hitungan niku. Sing dadi syarat niku napa? Ili niki manjing moroko murakabah. Pun niki mburi niki pun ojo anung kok barang mules. He? Pun. Jadi menawi sampean niku nggih, sampean niku napa? Timbul sing kaya ngeten niku. Saman terus no, eh, ojo sampai mandek, saman tulak mawon, Allah, kalau apa katik ngono, ojo ngono, kailo, geta, katik saman, Allahu Akbar, Bismillahirrahmanirrahim, kadang-kadang timbul teng pikiraniku, timbul nopo, sampurno enggak yo, anu enggak yo, enak kadang-kadang ini, rasane niku kudu kecul. Baleni mahane mari kaina kaina kaina. Pun sampean turuti niku. Sampean sengeni, gak ngono. Ndablek iki. Nggih ta? Sampean ilokno niki. Nggih ta? Lah mek sampe sampean niku, nggih. Mek sampe sampean niku napa? Mboten sampean paksa sampean serangi kaya ngeten, sampe sampean niku gak nerusno, setan niku ngguyu. Ngeta hasil aku wisanan. Ngeta. Merga napa? Tujuane setan niku cuma siji tok, yak napa kula kali sampean niku mboten brang mboten berangkat. Ngeta. Kadang-kadang mek sampean niku langsung berangkat mawon. Ngeta. Tetep mawon dijarno kali setan niku dijarno. Jarno tak entening kok. Mari sembahyang. Nggih ta? Dinteni yen apa? Dinteni niku mboten enten malih supaya awake nyalakno awake dhewe. Disalakno awake dhewe. Cara nyarane apa? Diloken kon sembayangi. Paling ngono tok ngene tok ngono tok. Kon durung bisa hadir, durung bisa khusyuk, durung iso ngene. Mangkane ta? Wis gak usah sembahyang sisan. Niku tujuane setan niku. Nggih ta? Niki matur ya. Lah mek pancen setan niku nyegah kawetane berangkat, terung setan niku cuma sak badane nglakoni di diparani malih di antara kawitan sembahyang kali sak badane sa, napa niku salam, nggih ta?
Saman tengah-tengah niki nopo sing akeh niku mboten keganggu setan mboten sing ana mergo nayenge kotore atine dhewe. Jadi setan niku sing penting gak nglakoni kon. Niku setan. Nggih ta? Pun. Jadi menawi cara ngeten ya nopo kula kare sampean aja ngenteni cukup gak cukup. Ojo ngenteni sampurno gak sampurno tetep mawon tetep dawuhipun al-imam Sahal bin Abdullah At-Tastari radhiyallahu an siru ilallahi urjan wa makasira wa la tantadhiru sihah fa inna intidhara sihah bitalah. Dawuhipun niku napa kon niku berangkat nang Gusti Allah iku nggih okay. Pincang-pincang, pecah-pecah, jangkep gak jangkep, tetep berangkat to. Nggih. Ojo ngenteni seger waras. Ojo ngenteni wis pancen wis siap kabeh. Ojo ngenteni apa wis ketoto kabeh, ojo ngenteni keterlaluan. Dilok wong liya, ngenteni wong liya gak sida berangkat. Ngeten ta? Ngeten. Ngeta. Nggih, conto kula kali sampean, mek berangkat teng Mekah, sampean pun teng Mekah nopo hajine nopo umrohe. Sampean kok jeneng tentenan karo wong. Mboten usah teng mriki sampean rencanakno engko bareng aku ya enak rame-rame barang pun mlebu teng tanah haram wis aja ndelok kanca-kanca aja dijanjeni sing penting padha ngertine aku duwe waktu jam sakmene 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 sing wajib liyane iku aku wis gak urusan mbek awakmu. Tapi senajan aku urusan, aku gak enten-entenan awakmu. Mek tak dilok kon gak ya wis tak tinggal, ojo padha tersinggung. Saman janji-janjian gak sida berangkat sampean. Ayo nggih napa mboten? Niku mek sampean berangkat haji umroh nggih ta? Nggih ibadah zikir niku nggih ngeten. Nggih ta? Ojo enten-entenan. Wah, barangku sampe berangkat eling kabeh. Kita anu tapi yai anu coba mek dipikir-pikir biasae nggih kumpulan zikir ibadah ngaji perayaan apa mawon sing luwe teko dhisik niku sing akeh niku uang sing ado napa sing parek lah nggih napa mboten ayo omong-omongan sing tebe nggih ta sing penitiae niku kadang-kadang sik keleleran nggih kaya kados sak niki lah kanca-kanca sing kula dilok niku sing teko dhisik niku sing ado-ado malah sing luar pulau luwe dhisik malah kadang-kadang sing luar provinsi luwe dhisik tinimbang sing dalam provinsi malah sing Surabaya niku sing kari napa malah sing sak kecamatane padha. Ayo, nggih napa mboten? Ayo, sing Surabaya kepingin re. Nggih apa? Sing konten iku apa? Sing kon umek iku apa? Nggih ta, mboten gadah alasan, pancen mergo ngentengno. Nggih napa mboten? Ngentengno saenake anu-anu. Seneng setan ngeten niku seneng. Wong sing kaya ngeten niku sida berangkat. Wong pancen kedandapan. Ati ini gak bakal tenang, gak bakal tentrem. Nggih mek mboten mandek sak niku tok. Lah mek sampe mboten mandek. Nggih ta? Wis kadung gak mapan. Enten mawon ngomeli niku, mbolungguwe, mbo gak oleh nggone, nggih pancen anune, enten kabeh serba dikritik. Gak tu nyalakno awake dhewe pancen salah teko kari. Gini apa betul? Napa malih sing kadung biasa lungguh yang terhormat. Nggih ta? Wis kadung biasa nok ngarep. Nggih ta? Lah niki pun gak kerasan teng mburi niku. Apa nang ngarep? Ya apa maneh pancen enak sing nok ngarep, gak sadar nubruk-nubruk uang niku.
seakan-akan manusia tanpa dosa. Nggih tak petetak-petetak kowe dadi delok wong telat sik enake. Napa mate kadang-kadang wong ahli ceramah. Nggih ta, oleh teko gak zikir, napa niku gak padha-padha ibadah nang pangeran. Cuma dek niku nyadari nglunggukno awake cuma minangka ngisi ceramahe tok. Dijarno masih belum apa-apa itu. Nggih ta, engko barang wis wayahe dekne munggah, munggah. Mau tak gelem ngumpul. Nggih ta? Ngeten gak izin. Kadang-kadang ngomong alhamdulillah kita telah sama-sama berzikir, bermaulid ya dan bermanakib. Semoga diterima bersama-sama. Bersama-sama iku sapa? Iku sing nok ngarepmu kon dhewe kok kancil ngono kok. Ayo niki akeh napa mboten? Nggih ta? Kayak kalau ada kelok-kelok jilok motoy kan, ya pasti uang niki. Kiai, kiai sampean niku. Ngeten lho kiai Jawa niku ngeten. Mentang-mentang dinteni, ngerasa terang wong pancen ngenteni dekne, tambah tenang-tenang teko kari. Jarang kiai ngenteni murid niku jarang. Nggih ta? Nah ya, padha kiai premane kok. Allah. Kadang ente-entean gak dimulai-mulai ta. Kiai ini durung teko. Nyana padane pejabat mawon. Pejabat lah ngeten gitu. Sudah siap semua, sudah datang semua, sudah diduduki kursi semua. Sudah Pak, ini sudah siap, saya tinggal menunggu Bapak saja. Mulai dajale metu. Dem dem dem. Gitu. Alah, dijelok uang gak ngeroso. Dadi tontonan besok. Ngene dajal durung wayahe metu. Nggih ta. Zaman warah ya kiamat dina Jumat e. Niki dudu Jumat terus muncul. Nggih ta. Kathah ngeten niku. Nggih ta. Nggih, sori lho nggih. Nggih ta. Kula pun ngomong lho nggih padha-padha kula dhewe nggih ngeten asli kula nggih ngeten niku preman pancenan. Nggih ta, jangan marah lho ya. Pancen marah enggak terima, pancen nggih ngeten itu berarti pancen loro. Nggih ta, wong lara iku lak ngeten nggih ta, wong lara wudun. Nggih ta, wong wis lungguh genah-genah dhekne lungguh kari curiga tok. Rodok rono, rono. Ha. Kesenggol aku iki wuduneng. Wong lara pancenan nggih ta. Nggih, sori para kiai. Nggih ta, pun bloko suto mawon nang waras. Nggih ta. Allah. Nggih, kathah niku, napa niku kiai-kiai formal nggih ta. Penceramah-penceramah dinas niku kathah ngeten niku. Mek durung wayahe gak munggah. Baru mek kene protokole ngomong selanjutnya. Waduh, mulai nggih ta. Akan dilanjutkan ceramah akbar nggih ta. Nggih ta, yang akan disampaikan oleh Kiai Asghor. Nggih ta, ceramah akbar kiai ini cilik. Allah. Pun nggih. Berangkat, ayo, ojo ngenteni, iya ndak, cepet, kulo kali sampean niku ojo mana sak njabani zikir ibadah, sak njerone zikir ibadah mawon kudu mujahadah niki, sama nolik. Alhamdulillahirrabbilalamin arrahmanirrahim. Monggo pancen kelas dhewe-dhewe kok. Mek pancen kelas niku ndelok huruf, ya huruf sing dieling-eling, tinimbang eling liyane. Lak karen ngeling huruf Al-Qur'an, nggih ta? Alhamdulillahirrabbilalamin. Ngeten. Mek sampean munggah malih arrahmanirrahim maliki yaumiddin diarteni. Maknane mek sampean munggah dhewe sampean gathukno teng awak sampean sing diwaca niku. Nggih ta? Mek pun ngeten sampean ngrasa ina, ngrasa macem-macem akhire iso hadir teng Gusti Allah. Pun sampean perangi napa malih mek pancen ngadepi napa penyakit riya. Aja ngono, aja ngono. Sampean dicarno mawon. Alhamdulillah. Kula alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Kula niki menggaya merga ngrasa didelok Pak Wawan. Nggih, didelok Yai Zaunuri ngrasa.
Niki mek mboten sampean tulak. Nggih ta? Semboten sampean sengeni ati sampean sampai ketututan assalamualaikum warahmatullahi. Assalamualaikum warahmatullahi. Senajan sah cukup untuk memenuhi kewajiban, sampean mboten diterima karo Gusti Allah. Berat ibadah niku berat. Pun nggih, kula mirsani teng kitab Awariful Ma'arif. Nggih. Al-Imam Syihabuddin Umar bin Muhammad As-Suhrawardi radhiyallahu an. Dipun maturi muridipun, matur kiai, ana apa? Niki enten setunggal masalah yai apa? Amman yakhshal ujba in amila wa ta'til illam ya'mal hal aula tarkul amal lidhalik au ya'mal wa in khafa dhalik. Pematur kula yai, enten tiyang niku atine gampang riak, atine niku gampang ngaku-ngaku ujub. Mek didilok uang. Lah tiyang sing ngeten niku kiai dos pundi? Tetep terus berangkat. Nopo sing sae niku teng griya mawon salat piyambak. Niki lho. Berangkat dadek noria ujub nggih ta, mek mboten berangkat mboten angsal fadilae kumpul-kumpul jamaah niki dos pundi niku? Dijawab, napa jawabane? Berangkat to nggih ta, tetep berangkat to. Lah kok ngeten, tetep berangkat. Mek di dalam perjalanan engkok kon pancen temen ngadepi kaya ngono, gak kuat atimu dijilok uang, tulaken. Aja ngono, njaluk sepura karo Gusti Allah. Mergo ngene, rekayasamu sing kaya ngono iku lho, dadekne kon gak berangkat. Timbule iku mergo apa? Mergo iku setan iku mlebu nang pikiranmu ngajak tawar menawar. Sakjane kaya iya-iya o, tapi tujuane kon iku dikongkon mundur, wis aja maju wis. Nggih ta? Niki kathah napa mboten? Wis aku dak enak aku iki. Apa? Tenangan. Malah niki. Mek sampean kali kula niku oleh zikir sembahyang mboten enten napa-napa. Nggih ta? Mboten enten rasa sing kaya ngeten, tapi sampean mboten saged hadir khusyuk. Niku luwih apik enten napa-napa. Ben paham? Mergo napa? Mergo enten napa-napa niki berarti sampean niku mujahadatun nafsi. Nggih? Lah niki penyakit wong istiqomah niki nggih kaya ngeten niku ndlujur mawon. Wis kadung ngapal. Wis kadung ana, wis kadung mapan, wis kadung ana sak wayah-wayah kepingin es ngombe, kepingin ngene ngono, wis dicepakno kabeh. Latihan lumpuh, latihan gering. Nggih napa mboten? Ampun wong sing kok ngene iki gak iso ngrasakno nikmat. Mek gak dibaringi temen syukur karo Gusti Allah, dintekno rasa-rasa niku dintekno. Niki lho, dadi sampean mek diparingi kali Gusti Allah kaya ngeten, nggih ta? Padha-padha sampean gak iso hadir khusyuk, ya karuan dikeki ngeten tapi sampean dadi eling teng awake dhewe. Ayo kon kok ngono. Ayo, aja ngono. Nggih ta? Coba kira-kira sampean gelek ngeten apa mboten? Gelek kadang-kadang melengse apa mboten? Nen? Niki lek was-was gak zikir-zikiran aku kapan-kapan bae. Kula inget dateng dawuhipun Al-Imam Ibnu Athaillah As-Sakandari radhiyallahu anhu fi hikami. Piyambakipun niku dawuh
la tatruki dzikra li adami hudurika ma Allah fi li anna ghaflataka an wujudi dzikri ashadd min ghaflatika ma wujudi dzikri. Pun dawuhipun ojo mergo atimu gak iso hadir. Ojo mergo atimu gak bisa khusyuk ing dalem oleh zikir menyang Gusti Allah, terus kon gak gelem zikir. Ojo karuan kon iku zikir lali tinimbang kon iku lali gak zikir. Ayo berangkat mawon. Lah kok ngeten ngene lho. Musok weru takoniku. Asale kon zikir nggawa lali diunggahno karo Gusti Allah maring zikir dadi eling. Maring ngene diunggahno maneh maring zikir kelawan hadir. Mari ngono diunggahno maneh iso lali karo apa wae saklianipun Gusti Allah. Wa ma dzalika 'ala Allah bi aziz. Ngeten sing gedhe ati. Ben. Ya napa kira-kira? Ben. Sing akeh niki ya napa sing akeh niki? Dikire niku podo khusyuk napa mboten. Ya saiki omong-omongan. Nen awet kula kali sampean zikir niku napa selalu hadir teng Gusti Allah niku kira-kira pinten? La ilaha illallah ping telu, ping telu kira-kira niku saged teman-teman eling teng Gusti Allah? Saged tahan. Nen? Nen? Nggih. Kok insyaallah, ojo insyaallah kula niki wong takon winginane kok insyaallah. Insyaallah niku benjing atau engke sing mau isuk, sing sampean lakoni. Ayo, ban berangkat nggih. Berangkat ya, to rekod sak niki, nggih. Muga-muga pinaringan dawa umur. Nggih. Pinaringan kebika manah kula lan panjenengan pikantuk taufik hidayah saking ngersanipun Allah ala ta'atillah wattiba'i rasulillah sallallahu alaihi wasallam wal ijtima' ma'ibadillahi salihin fid dini wad dunya wal akhirah. Amin. Pun ke melebu ten babakan tariqah. Kula urut saking ilmu pun omong-omongan niki omongan babakan thariqah kita wong tua karo anak nggih. Jadi napa ojo ditafsiri sing boten-boten nggih, napa malih mergo niki napa nyangkut dateng masalah pribadi nggih ing dalem angsalipun berangkat datang Gusti Allah. Mugi-mugi manfaat. Ilmu ilmu niku dipun bagi wonten kalih. Wonten ilmu kasbiyun lan ilmu wahbiyun. Ilmu kasab niku artosipun niku napa hasile liwat belajar. Niku ilmu kasab. Lah ingkang nomor kali wonten ilmu liwat peparing langsung sangka Gusti Allah. Ilmu ingkang peparing sangka Gusti Allah niku liwat napa?
liwat rasa. Wau lak kula sampun matur dhateng panjenengan napa? Genai zikir ibadah nek wis iso ngrasakno. Nggih. Niku. Lah rasa niku sangka pundi? Rasa niku timbul saking buahe lelakon. Pun. Rasa sing kaya ngeten niku liwat pundi? Ngerti lho, sebabe lelakon timbul rasa, rasa ini ku liwat pundi? Liwat dalan mencorongi nur sangka Gusti Allah. Menawi sampun mekaten, napa bakal timbul, bakal ketuntun, bakal dadi urut, dadi tertib, mengalun, nggih, kelayan pelan, napa sing mili mengalun niku napa? Pinten-pinten ilmu sing pundi ilmu kala wau liwat rahmatipun Gusti Allah. Aja ndelok liyane. Ben wong saken wong welas niku gak ngenteni apa-apa. Nggih napa mboten? Gak ngenteni wong pinter, wong bodoh, gak ngenteni wong niku ya napa, bayak napa, mek pancen diwelasi ya tetep timbul welas. Niki bakal timbul. Lah, ilmu sing liwat welasi Gusti Allah. Barokai rasa. Nggih ta? Melalui jembatan nur sangkong Gusti Allah mergo liwat napa rasa-rasa liwat istiqomah yaiku sing dijenengno ilmul wirasah. Heh niku ilmu minangka pewaris sangka Gusti Allah. Wong waris kita sampean pinter bodoh sampean niku benah gak genah mek wong tua sampean niku pancen wong tua sampean setan tetep nrimo wa waris enten hubungan niki masalah e niki hakikate wirasah wis mek ngono sing oleh waris anakku tok wae sing pinter sing alim sing tua sing ngene sing pancen patuh gak kenek waris niku gawan nggih ta. Niki ilmu wirasah. Eh? Lah ilmu wirasah sing ngeten niku napa? Kados ingkang dipun isyarahaken dening setunggalipun riwayat dipun aturaken dening Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam man amila bima alima warasahullah ilma ma lam ya'lam. Dawuhipun Kanjeng Nabi, sapa wae sing nglakoni, nggih ta, sing dilakoni liwat pancen ilmune sing weruh, lakonono dengan tidak sadar. Nggih, bi'ulumir rahmaniyah bakal diparingi waris karo Gusti Allah. Liwat pundi waris mau? Liwat nopo? Napa mawon sing panjenengan boten sumerap dikai weruh karo Gusti Allah. Barokah istiqomah, barokah iso ngrasa no ing dalem zikir ibadah. Teko dhe urip meneng-meneng kok ngene ya. Wong wingi aku ndelok gelas iki gak ono apa-apa kok. Kok barang saiki aku ndelok gelas muncul. Niki sampe rahatena. Engko sampean dilok maneh mari zuhur. Muncul maneh, muncul maneh. Lho niki niki minangka ilmu wira. Sampeyan gak ada dalile padha mbek wong cinta. Nggih ta? Wong cinta gak ngerteni pinter, gak ngerteni bodho. Nggih ta?
Mek wis kadung rasa seneng keindahan niku wis manggon nang jerone atine sebab cintae. Cerita wengi gak ono enteke. Ditafsiri kabeh waktu aku disuguhi pacarku. Waktu aku kecekel, waktu ngene. Pokoke niku eling kabeh, gak ono ngantuke, gak ono kesele. Barang ditakokno, sik takoni secerita kaya ngono ngomong kaya ngono iku cinta iku lho. Teko ndi kon? Gak iso jawab. Sing ono mergo ono ro. Ayo nggih napa mboten? Niki lho, cuman sirsiran napa mboten? Nggih? Kaget ta kok katik sungkan barang. Biyen yai kula niku sirsiran, tapi jodoh kula sak mangke niku tangkepan yai. Geta kula niki dipaksa kali wong tuwa yai wis ta. Mas yo ya apa tuh man seneng kabeh niku dadi ilmu. Nggih ta? Pun. Nggih. Lah saiki nek pun kaya ngeten duduke ilmu, perjalanan mengalir mengalunnya ilmu liwat rahmatipun Gusti Allah minangka ilmu wirasah. Ya napa sikap kula kali sampean minangka wong thariqah. Nggih. Ben kawitane. Nggih. Derajat mulyani agungi murid sing estu sing temen kita sakjane insya Allah kula kali sampean iku mboten enten sing mboten temen iku mboten enten cuma sing kathah niku napa gampang lewo-lewo. Ayo nggih napa mboten gampang lewo-lewo. Wah wis ditoto apik wis ngene ngono kudu ngene enten mawon. Gampang kepencut, gampang klayu. Kalian suasana nuansa niku lho, akhire gak iso bedakno antarane pakem, poros, dasar, pondasi, kali cuma kembangan-kembangan gak iso bedakno kadang-kadang niku. Mergo saking napa? Kakean lewo-lewo. Kira-kira gini apa betul? Alah wong ini ae kok gak oleh kon mbek gurumu. Wis apa-apa gak ketok. Nggih ta, niku sing kadung nglawan, tapi enten sing kadang-kadang niku apik ketemu apik. Padha apike kok. Nggih ta, ngene lho apik. Iki ana dalile kok. Padha apike pancenan, padha benere. Tapi barang apik bener niki dilakoni, digunakno, dijodohno karo awak. Niki enten dasare niki, enten ukurane, enten timbangane. Nggih napa mboten? Eroh niku apik asal usule niku, tapi barang eroh niki ditemokno awak, mulai rada rewel. Niki kata kadang-kadang gonco niku kata ditambahi ta kita dikurangi insya Allah gak wani tapi nambahi kata niku kadang-kadang niku ayo sampean mangan sak mejo kita sing sampean pilih niku pundi ditambahi iwak mali sing macem-macem nopo sing titik mawon sak entene tapi sampean iso ngrasakno milih pundi ditambah yakin kira-kira sampean tambah yakin apa tambah tanya bertanya wa ma yattabi aktsaruhum illa dhanna kebanyakan manusia itu hanya mengikuti prasangka hitung-hitung tok rada api kelire abangi rada lucu ya ngene ngene dipangan niku gak yakin mergo liwat tertarik lu lu mboten ngapal gak krengsengan enggak awan-awan kelasem iki lho daging enggak jarang sak niki niku coba tak ngicipi dhisik nggih ta sing iku apa iko iku lontong balap coba icip kula kali sampean niku panganan wis gak mantep apa maneh zikir nggih napa mboten niki mergo napa kakian lewo nggih sok pinter nggih ta sok jagoan yai kok ngarani sok
mergo wong sing wani kaya ngeten niku tentu niku mboten wong sing biasa. Sing kata ya nggawa senjata dalil kok. Apa salah ta? Wong iki ana kok kayae rek. Gak salah. Nggih ta, panadol nggih ngilang nang ngelu. Nggih napa mboten? Bintang 7 ngilang nang ngelu. Nggih napa mboten? Sampai kabeh niku nggih ngilang nang ngelu, tapi mek dokter pun ngeki panadol. Niku ukurane sampean kalih kula. Aja lewa-lewa pindah teng bintang 7 mencret sampean. Nggih ta, napa male to sampean kulak obat-obat teng pinggir dalan. Walah-walah, glepung niku. Cape podo, nggih ta, kelire podo, glepung kadang-kadang niku. Ini sudah obat niki. Ndak ya, mot, niki tak contoh mawon, nggih ta. Sorry nggih. Allah. Pun, ya napa murid? Nggih ta. Al-akhdhu an syaikhi. Cukupen sing teko guru iki cukupen. Sing teko doktermu iku trimon, iku sing kon mantepi, iku sing kon rasakno, iku sing kon tingkateno, iku sing kon dalemi, kon yakini, kon tahkikno. Ngeten. Ngeten lho, ojo gampang nambahi ngono ngene. Mek pancen ana ya sisihno. Nggun kono nggon babakan liya dilok teng medane ngeten iki lho. Ben. Lah menawi tiyang kala wau idza qawiya yakinu wa sabata qadamu wis kuat yakine karo guru-gurune. Eh? Wis mantep. Eh, dramaane wis mancep. Yakin iku sing bening. Nggih napa mboten? Nggih tak mek liyane butuh penambahan, butuh kekurangan, butuh diperhitungkan, tapi yakin mboten kenek diriwuki. Sing ben sing bening. Nggih tak padha mek wong cinta. Wis kadung bahagia mek sing dicintai. Mpun ta. Aja maneh diapiki, gak diapiki niku trimo kok. Wong kadang-kadang supaya saking dipingin diterima wong cinta niku telek gawe. Enten wong cinta niku vakum. Enten wong cinta niku meneng. Telek gawe kalau bakal moro tuwa niku. Nukokno mertabak barang. Nggih tak nukokno niki niku toto omahe. Ada apa, Pak? Ada apa, Bu? Kotor, Bu. Ya iya. Tolong-tolong, Bu. Mana, Bu, sapunya? Waduh. Enten mawon. Wis kadung cinta, wis kadung mantep. Tapi jenenge wong barang wis dipek mantu temen seje benten moro sepah biyen nak dereng anak sampean kene saiki pun kenek nggih alon-alon kita nggih dalani nggih lewo-lewo ben mek wis napa menawi sampun kuat keyakinanipun sampun mantep tetep dramaanipun akhoda an Rasulullah sallallahu alaihi wasallam napa bil haqiqati napa bitabadduli suratul syekh bil haqiqati muhammadiyah uang sing kaya ngeten niku akhire mboten mundut dhateng gurune langsung mundut dhateng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ya napa carane mundut niku ya napa? Gurune niku nggih ngalih rupa seakan-akan niku kewontenanipun Rasulullah. Sing barakno ngalih rupa niku napa? Merga para guru niku napa? Kelebon akhlak kados akhlake Rasulullah. Kados mek sampean ketok wong wedok liya, wong wedok ketok wong lanang liya, padha dicintai. Kadang-kadang ana sifatnya, ana gayane, padha karo sifatnya sing dicintai. Ka'annahu kaya kekasihku ya. Iling-ilingen aku. Lah coba ketok-ketok anakku. Ing mongko iku dudu weke dhewe niku, weke wong niku. Ayo, mungkin napa mboten? Ngeten. Eh,
Lamek pun uang niku koyok ngeten, mangka niku lo kalin jenengan niku niku nopo. Ayo sing ngapal, sing ngerti nopo sifat-sifat akhlaki Rasulullah. Sing ngerti, barang pun ngerti sama niku ndilok para gurune niku didilok, yak nopo dahare, yak nopo nginume, yak nopo tindak lakune, dadi manis, dadi sedep, tambah tertarik. Eleng dateng sifate Rasulullah, akhir-akhir wong manjen tujuane dateng Rasulullah, napa eleng Rasulullah? Ngeten lah. Ben, niki kawet weruh kan sampean kok kekoncek pancen to rekod niku gak perlu diajak-ajak no, gak perlu dipromosikno. Pancen to rekod pancen enten mahabbah. Ben, paham kita? Ben. Lah menawi mangke nggih napa sampun sampurna suci kula kali sampean nggih ta wis pancen selalu terbawa kelayan napa kewontenanipun Rasulullah ngombe titik nggih ta kaya ngono eling Rasulullah dahar eling ya apa Rasulullah sampean lampahi niku sedaya mangken suci wa ala mi'ruju munggah mi'rat kula kali sampean dateng ngersanipun Gusti Allah akhire napa kula kali sampean napa sing sampean kula lampahi seakan-akan tompo guru langsung kenampi sangka Gusti Allah sangka Gusti Allah kita mboten usah diomongi langsung sahur manuk dilok nopo mawon sahur manuk kaya ngono aku sing kenek iku lah kok ana dawuh ngene no hadis Quran pancen kanggo aku iku nggih ta lah kok di ngono no ngene pancen kenyataanku iku dadi seakan-akan awake dhewe nrimo sangka Gusti Allah qoribul ahdi minallah niki nggih mangkane mongko nggih adapi zikir niku enten pinten kan enten pinten adapi zikir niku kan kalidoso sing limo sak durungi napa sik cepak-cepak zikir kita sing rolas napa api napa api zikir kita lajeng sing tiga sak badanipun di zikir sak derengipun zikir kula kali panjenengan adabe wong zikir niku niku napa sing pertama ingkang adab nomor sekawan nggih sing dilu pikirane atine menyang Gusti Allah. Oleh sampean dilu niku nekinos pundi? Nyuwun pitulung manah kula kali sampean dateng Gusti Allah liwat napa? Liwat bihimmati syaikhi. Liwat temene, liwat oleh merhatekno, liwat oleh ya apa agunge nuntune para guru. Sampeyan eling, ya Allah. Napa zikir kula ya Allah? Napa ibadah kula ya Allah? Mboten enten napa-napa ya Allah. Kula sampean paringi rahmat peparing anugerah ya Allah liwat napa? Liwat temene guru kula ya Allah, oleh merhatekno kula ya Allah. Tuman sampean kali kula kaya ngeten. Nen? Niki lho. Niki diperhatekno niki, sampean tumpaki guru niku sampean tumpaki. Kita pun lajeng ingkang nomor gangsal napa akhlakipun niku napa duwe i'tiqad oleh awake kepingin oleh anugerah sangka guru-gurune iku mboten enten malih hakikate nyuwun anugerah langsung dhateng Rasulullah dateng Rasulullah wong pancen guru minangka jembatan jembatane napa jembatane dateng Rasulullah
Rasulullah mbekta kula lan panjenengan dhateng ngersanipun wa anna ila rabbikal mun taha. Niku asal usul nih. Kira-kira nggih. Menawi kula kalih sampean niku kados ngeten angsalipun zikir teng Gusti Allah landasane. Napa sampean nganggep sesuatu yang mboten mungkin sampean saged katon-katonan Rasulullah. Nggih? Mungkin gelak kula matur kare jenengan, apa kon gak tuman ketemu Rasulullah? Apa kon gak tuman mimpi Rasulullah? Apa kon tuman gak dikatoni Rasulullah? Mergo kula kali sampean niku cuma siji tok, gak tuman mikiri Rasulullah. Nggih, mboten tuman kepikiran Rasulullah. Mboten tuman, percuma sampean maca napa-napa. Wis gak usah maca, pikirana Rasulullah. Dadekno pikiranmu Rasulullah. Saken Rasulullah sampai kaya ngono welas ngene-ngene. Insyaallah mek sampean gawa turu bakal mimpi. Niki lho. Pun. Ya napa? Pun nggih, pun. Lah mek pun sampean kaya ngeten. Nggih. Pun mantun zikir Allah kaya ngeten sakwise sampean niku nglepas teng nafase napa uwae zikir niki lho uwae zikir niku bakal timbul napa sih nen napa uwae zikir bakal timbul niku napa nen sampean kali kula badhe zikir niku enten setan. Nggih. Enten setan niku napa? Napa niku sak menit? Napa niku rong menit? Napa niku telung menit? Terserah mampu sampean kali kula. Enten setan napa? Dilalekno karo Gusti Allah. Karo liyane Gusti Allah. Niki. Nggih. Dadi aja langsung mari, aja mari zikir. Allah meneng kita sampean tetena nafas niku sampean tetena pun gelek kula maturna kok niki niku engken mek sampean niku pun kulino insyaallah sampean niku mboten eling napa-napa sret sampe awake dhewe niku mboten eling napa-napa kula niku nggih bekas-bekas sing kaya ngeten niku iki dos pundi. Setiap tiang niku beda-beda, mboten padha. Sing barakno beda niku napa? Sakpira oleh nyiapno atine siap dienggo madhep teng Gusti Allah. Lho, kesiapan niku lho, temen ditemeni berarti napa? Disiapno. Nggih napa mboten? Niki lho. Sakpira sampean niku? Makane sampean niku nggih menawi sampun mari zikir kaya ngeten niku nggih ta napa setengah tiyang niku enten hasil ghaibah nggih ta sakliyane Allah pokoke nangis Allah nggih ta sing kathah nggih kula kali sampean niku nangis ing dalam zikir. Nggih napa mboten? Sing kathah nangis ing dalem zikir. Kari-karine sampean niku zikir teng Gusti Allah, kadang-kadang niku mboten enten. Napa tandane mboten enten? Mari zikir niku kathah sing mboten nangis niku. Nggih, mergo mboten mandeg niku napa? Mboten anu. Mangkane mari zikir mulai metu berubah maneh. Afasnal azwat wal aulad wadhi'at kata sahabat Hanzalah Al-Usaidi Ar-Rabi' ahadu kutabir Rasul sallallahu alaihi wasallam. Napa daipun sahabat niku munafik kula ya Allah ya Rasulullah munafik. Oleh apa kon kate ngomong munafik iku? Kados pundi mboten munafik kula ya Rasulullah? Kula niku kepanggih panjenengan, kempal jenengan, lajeng panjenengan niku nyebat-nyebat al-jannah wan nar.
Karena ro'yal ain ketok-ketok ni ya Allah teng mripat kula niku ya Allah, swarga ketok, neraka ketok, dadi temen kula teng Gusti Allah. Namung ngeten lho Kanjeng Nabi, apa mangke menawi kula niku sampun mantuk, kepethuk bojo, anak, keluarga, urusan lali kabeh. Kira-kira nggih napa mboten? Nen, Kanjeng Nabi niku dawuh, "Lau tadumuna ala ma takununa indi wa fi dzikr siji." Mek kon gelem istiqomah. Apa? Kon tetepi sing karo aku. Mari ngono istiqomahmu koyo ngene, kon dadekno eling menyang Gusti Allah. Aja maneh kon nok dalan-dalan. Sampai ono ing dukure turumu, kon waktu turu fi furusikum, kon selalu disenggol, disalami karo malaikat. Iki lho. Jadi sing akeh kula kalih sampean niku napa? Sing akeh niku nangis ing dalem zi. Mari zikir. Nen. Mangkane kula kalih sampean niku akhire napa? Seneng kumpul-kumpul, cuma sing akeh niku mandek teng kumpul-kumpul tok. Nggih ta, aku seneng kumpul, seneng zikir bareng, iso eling Gusti Allah, iso nangis. Tapi mulene niku nggawa berkat napa mboten niku mboten dielingi. Salah yai, mboten salah. Aja kesuwen selok mate mungkin. Nggih ta? Pun, nggih. Tapi enten Nyata, enten uang niku niku napa? Enten uang niku sabak dane zikir niku napa? Kaya uang bingung, kesurupan gak eling napa-napa. Enten, enten niku woi tengok teng beriku niku lah. Makan saman kudu, ojo kesusu mari niku lah. Teng beriku, merga napa kok enten niku? Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dawuh, aksiru min qawli la ilaha illallah hatta yakulu majnun. Sing akeh zikir menyang Gusti Allah sampai pinten Kanjeng Nabi, sampai uang ngarani kon gendeng. Nah enten kok dalile niku bon ngeta lek pancen mergo niki dawuh napa para guru tarekat niku paring dawuh, awalut tariq junun. Kawitane wong mlebu tarekat niku dikire kudu gendeng. Ya, muga-muga gendeng. Nggih ta? Kudu gen. Artine gendeng niku napa? Dikire sampai sak badani zikir mboten mboten eling. Pun kadung panas niki kare napa? Kare gosokane zikir. Awalut tariq junun. Nggih ta? Wa ausatuhu funun. Mek wis mari gendeng. Nggih ta? Ing dalem tengah-tengahe wong mlaku thariqah. Niku napa? Nemu macem-macem. Pun dilok napa niku dadi macem-macem, dilok niki, dilok niku, niki niku. Kabeh niku dadi macem-macem napa? Dibangsulaken dhateng macem-maceme kathahipun ilmunipun Gusti Allah. Pun ta? Akhire diparingi mandi kare Gusti Allah, wa akhiruhu kun fayakun. Pun nggih, pun lame pun uang niku mendem kaya ngeten, ya napa akhire niku napa? Empun uang niku pun boten eling napa-napa, wis ketarik menyang ngersanipun Gusti Allah. Lah mek sampai ketarik niki nggih, ketarik kaya ngeten kegawan rodok suwe, uang niki sing akeh pun mboten eling napa-napa, modele gak sembayang. Nggih ta, modele uang niku mboten zikir, modele uang niki mboten ibadah. Nggih, tapi hakikate niku kadung kalah karo nuri Gusti Allah. Wong Allah Taala Maha Abadi, kok didume sing barang anyar, padane gunung ngebreki godir. Napa ketemu godire niku? Nen?
Cuang sing ngarani gendeng iku, anu iku dadi rasan-rasanan. Hati-hati, ojo sampe iku dadi waliyun min aulia illah. Ojo mana iku dadi wali, dudu wali sisan. Apa wong gendeng kok gak ditakokno karo Gusti Allah kok bisa no akhirat. Ayo ngene apa mboten? Sing hati-hati. Posisi kula kali sampean ya napa? Tetep kon hormat, kon mulyakno, kon jaluki donga barokahe, tapi aja kon makmumi, aja kon tiru wong jazab kok. Nggih ta? Cicarno mawon. Banyak napa sampean milih? Nen? Gendeng purun napa mboten? Nen? Pun ya, pun mek saman pun koyok ngeten baru mantep dikire. Sak niki lak rasik iya enggak, iya enggak, iya enggak. Lek saman kali kula ngeten la ilaha illallah, la ilaha illallah. Nggih ta? Iya enggak, iya enggak, iya enggak. Nggih ta? Nggih lah padane koyok bokong mawon. Nggih ta? Nggih ta? Mo mo iki wae, mo iki wae. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Lak ngeten ta? Sama niku sih, enggak iya iya. Saya ketok-ketokan, saya hitung-hitungan. Iki dah, iki dah, iki dah. Saya ngeten. Baru mungkin diurui kali wong toriko, guru toriko. Wis ta si jiwae mari dhisik. Wis ta, wis sementara si jiwae. Allah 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 Allah. Nggih ta. Saya eling hitungan tapi Allah Allah Allah. Wong sing dikir iku hati sanubari sih dorong rohanine. Nggih ta. Kenapa niku sih? Seeleng kita Allah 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 mau sampai uang kan beton kita kadang-kadang ni ku boten kroso saking kuatik sentakane hati Allah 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 sampai ni tentang kita ni kan tapi sampean tetep se dorong rohani ni sing dikir se cuma nopo sanubari ni nopo tanda ni seeleng itu ngah seeleng penti le si eling pentol pentol le dadi sampean niku sak niki niki napa sik zikire pentil en pentol nggih ta sampean sik niku kale kula niku sik durung baru mek sampean Allah Allah wis rupa hu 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 mahnite wis mahnit sirri nggih ta sing iya iya sing enggak enggak nggih ta pokoke pokok ngene apa kok ngono wis ta. Wis aku ngeroso kok Allah Ta'ala iku no kene hadir Allah Ta'ala iku katon-katonan aku mata hatiku ini uang wis kaya ngono mulai dikire ngancik dikir muroko murokoban apa murokoboan nggih ta niki lho urutane niku nggih ta lah sak niki nggih lah menawi nggih zikir kula kali sampean niku kok ngantos mboten nimbulaken buah nggih sing kados mekaten kala wau ndadekno gak eling menyang Gusti Allah ndadekno lali karo Gusti Allah nggih ta gak tambah nemen menyang Gusti Allah. Niku mergo kula kali sampean ana kekurangan-kekurangan utawa paling boten wonten sing sembrono ing dalemi netepi syarat minangka murid toriqah. Murid nggih. Murid niku bahasa Arab. Artine murid niku karep. Nggih ta? Karep. Barang pun ngelakoni dateng dalan-dalan untuk sampai kepada sing dikarepno kula kali sampean dijenengi wong salik nggih ta jadi mek sampai kula kali sampean enten kurangi syarate niku kurang syarat rupa napa siji sidukul iroda kemuritane sik durung estu ngestokno dateng para guru-gurune. Ben. Nomor kali mergo napa?
mergo robitoe sing gak tepak. Nomor tiga, mergo mboten nderek dateng perintahipun para guru, mboten tunduk dateng guru. Maksa no pemilihe karepe dhewe, gak ndisikno nang karepe para guru. Niki, lantas pundi ae? Lah mosok saben dina niku kedah matur, kedah ngeten, kedah niku. Cara-cara kaya ngeten niku nggih, duduk maksudnya niku mempersempit, nggih ta? Merupakan napa niku ngrupekno murid niku mboten nggih ta. Pancen syarate wong meguru niku napa? Nobati akale, nobati pikirane, nobati elmune, nobati pelungguhane, nobati dunyane, ditobati kabeh teng Gusti Allah. Nggih. Dibalekno dateng elmune, pemikirane, napa? Tuntunane dateng guru. Guru. Cucuk guru niku ajenge nglarang niku mboten. Wong sing sampean lakoni pancen diperintah karo Gusti Allah. Wong pancen diridhoi karo Gusti Allah, dituntun karo Rasulullah. Lah kok perlu dibalekno nang guru nih? Guru niku cuma kepingin dilok nglunggukno maneh endi sing dadi saene, pundi sing dadi sampurna. Mboten kok ajenge otak-otik mboten. Misale sampean niku minangka wong loro. Sampean lak wong loro ta? Napa tandane sampean kalih niku ni wong loro? Kula kalih sampean niku sik dereng jinjem, dereng tentrem, dereng saged ridho. Nggih ta? Pun ta. Nek ana dokter takon, makan apa kamu hari-hari ini? Lajeng dokter ngomong, jangan kamu makan itu ya. Kalau makan apa-apa, ngomong dulu sama saya. Dokter ngomong ngeten niku mboten kok mboten weruh, sing sampean pangan niku sakjane halal. Cuma ing dalam kedokteran, keguruan niku mboten dilok halale, sing didilok niku kira-kira sing dipangan niku cocok napa mboten kali kondisi sampean. Nak ngeten ta? Nggih ta? Apa gak ndadekno kok niku tambah terjerumus? Apa kok ndadekno kok niku gak tambah ya apa ana ngersanipun Allah? Tapi lak mboten tentu to yai, matur tayan guru ya napa mawon. Enten masalah niku masalah besar, enten masalah niku masalah kecil. Lah mek masalah niku besar sampean mboten saged maju mundur, diusahakno matur teng para gurunipun. Mek sampean niku masalah kecil, sampean mboten perlu matur, tapi sampean gawe wasilah para wali, para guru niku. Mugi-mugi barokahipun. Jadi mergo napa kula kalih sampean keping ketuntun secara rohani. Pun, lah, tadi terus pun di menawi kulo kali sampean niku saged nopo Joko dateng toto kromo sing kados mekaten kolo wau jagi syarat-syarat ingkang kados mekaten kolo wau ya tawarudul faidul ilahi min batin syekh ila batinil murid ala tariqil faidi wal imdad bakal mengalir. Nggih, bakal mili anugerah peparing sangka Gusti Allah liwat sangka batine guru dateng batine murid. Ya napa kira-kira? Nen? Nggih. Mengalir, nggih ta? Nggih kados mek sampean kali kula niku lho enten insting, enten feeling, nggih ta? Niki enten sinten sing iso nyetop sampean ado kali sampean kekasih sampean mboten enten sing iso nyegah niku mboten enten. Napa malih hubungan rohania antar guru, napa malih antar silsilah ngantos Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam mboten enten sing ngalang-alangi, mboten enten sing nyetop niki mboten enten. Coba setunggalipun hadis riwayat Imam Bukhari ta'liqan min Sayyidatina Aisyah radhiyallahu an. Napa niku?
Ugi riwayat Imam Muslim saking sahabat Abi Hurairah radhiyallahu an, dawuhipun Kanjeng Nabi napa, al arwah junudun mujannada, fama ta'arafa minha i'talafa, wama tanaqara minha ikhtalafa. Sampeyan niku mlebet tarekat niku hubungan rohani. Nggih, mboten hubungan napa-napa mboten. Hubungan rohani. Rohani niku nggih, sakmenten katae niku senajan adosisan niku padha mbek para jurit sing bersatu dalam satu tempat. Fama ta'arofa minha ay wa ma tanasaba minha. Mek pancen roh, hubungan rohani niki enten tanasub, wonten satu hubungan, wonten satu ketepanggian, wonten suatu pengenalan, niku bakal ketemu niki. Mangkane dek, aku wingi atimu ke atiku gak enak dek, ya Allah, tiba ni kedaden temen dek. Nah ni kita, kita sewali wama tana karo minha ikhtalafa wama tabayana. Mek pancen ati niku pisah, mbet pancen gatuk, kita memang timbul saling pengingkaran. Ojo mana ado masih yo sing cidek, mboten enten sahur manuk insting ini mboten enten. Nggih ta? Senajan sak omah, wong pancen mboten padha. Nggih ta? Lho, ngeten niku. Malah riwayat Imam Tabrani fil Awsat saking Sayyidina Ali ibn Abi Thalib radhiyallahu anhu wa arda wa an nabi Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam paring dawuh, al arwah junudun mujannadah tatalaqqa fatatasyaam fil hawa. Ruhaniyah kula kali sampean niku kados para jurit teng pundi mawon mriku-mriku. Tapi wonten ing cakrawala nggih. Saman niki lho. Nggih ta? Nggih, ruhaniyah kula kali sampean niku teng munggah napa malih wekdal turu niku ketemu nggih niki. Fatatasyaam saling ambung-ambungan niki. Mek pancen niki padha-padha wong siji ketemu niki. Kok saged ya ya? Halah, wong sampean mimpi. Napa? Sampean ngimpi napa digebuki wong tangi lah kok lara kabeh sampean. Nggih ta? Sakit main boten? Nggih ta? Sampean ngimpi misal digodak-godak wong, digodak kasu, terus sampean niku dadi tangi. Kira-kira menggos-menggos mboten? Lah. Nggih ta? Saman ngimpi sedih merga ana peristiwa teng mriko, saman ketok peristiwa niku, moro-moro saman nglilir lah kok nangis. Nggih ta? Niki gatok niki. Niki marang ing setunggalipun riwayat malih, nggih, Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam paring dawuh, inna arwahal mu'minain la yaltaqiyani ala masirati yaumin wa ma ra'a ahaduhuma sahibahu qat. Nggih ta? Ruhaniyae wong mukmin loro. Nggih ta? Perjalanan sehari semalam. Niki ruhani lho. Nggih ta? Rohani niku nggih. Napa? Cepete niku padha mbek cepete akal. Padha mbek cepete pikiran. Coba bayangno sampean niku. Nggih ta? Sampean teng mriki, pikiran sampean saged ndugi Jakarta kok. Ayo, gak ngenteni 2 menit, 3 menit. Sakniki mawon, bayangno jos bus. Nggih ta? Pondo to Amerika sampean niki. Coba riwayat Imam Ahmad saking Sahabat Abdullah bin Amr bin Amr niku dawuh, roe wong mukmin loro iku. Nggih ta? Lelakon sedina ukurane niku kira-kira niki, sampean bayangno niku.
iso kepetuk kok. Ing mongko mboten tuman weruh niki. Mboten tuman kenal. Weruh krasa. Coba malah kula sing aneh, Dek. Wonten ing hadis riwayat Imam Baihaqi. Wonten ing kitab Fi Syu'abil Iman mauqufan ala Ibnu Mas'ud radhiyallahu anhuma. Uki riwayat Imam Abu Mansur Ad-Dailami Sahibul Firdaus sangka sahabat Mu'adz bin Jabal radhiyallahu an. Nggih. Ing mriku Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam paring dawuh, "Lau anna mu'minan dakhala ila majlisin fihi mi'atu munafikin wa mu'minun wahidun la jaa'a hatta yajlisa ilayh. Walau anna munafiqan dakhala ila majlisin fihi mi'atu mu'minin wa munafiqun wahidun la jaa'a hatta yajlisa alaih ilaih." Daipun Kanjeng Nabi, nggih, lamun ana wong mukmin siji mlebu ana jerone majelis, nok majelis iku ana wong 100 wong munafik. Nggih. Misale kula kali sampean mlebet teng majelis iki, nggih. Majelis niki kata nggih mboten enten wong Islam, misalipun wong munafik. Enten wong Islam niku cuma siji tok. Daipun Kanjeng Nabi, nggih. Mangke tiyang niku napa? Longgoe mboten kumpul wong 100, iso kumpul karo wong siji padha wong mukmine. Enten daya tarik rohani. Niki lho. Nggih, suwalike. Terus enten wong munafik mlebu teng lingkungane wong mukmin. Nggih. Ing mriku enten wong munafik siji, enten wong mukmin 100. Wong munafik niku langsung longgo karo wong munafik sing siji. Mboten saged ketarik teng wong sing 100. Coba. Niki lho rohani niki lho. Kita. Niki, ya napa kira-kira? Pan? Ba'dul ulama As-Sufiyah At-Tariqiyah paring dawuh, Allah Ta'ala iku dadekno pirang-pirang ruh. Fafalaqo ba'daha falaqo. Ruh niku dipisah-pisah, dikelompok-kelompok akan kelayan Gusti Allah. Kita mantun mekaten roh niku napa diubengno teng haulal arsy, teng tangan ing kanan kirine arsy. Sampeyan bayangno sak pira gedene arsy Gusti Allah niku. Coba. Ben ruhaniyah loro sing dipisah karo Gusti Allah teng akhirat. Nggih ta? Tapi ruhaniyah niku padha kenale, padha cocoke, padha mempere, padha kebersamaane menyang Gusti Allah. Bakal ditemokno besok teng dunya niku ditemokno karo Gusti Allah. Mboten enten batese wong meguru niku mboten enten khusus kono kene, mboten enten niku. Ngerti lho. Nah, mek pancen enten mergo didhawuhi para guru. Jadi niki napa? Jadi dawuh-dawuhipun Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam niku napa? Ingkang kados mekaten niku nderek pemanggihipun Al-Imam Al-Ghazali radhiyallahu an, wa hadza yadullu ala anna syibha syai' munjadibun ilaih bitab'i wa in kana huwa la yash'uru bi. Pancen sesuatu iku ya dengan sendirinya
akan tertarik, akan menarik kepada sesuatu yang lain. Sing pancen ada kesamaan di dalam isi, misi, visi. Niku podo akan tertarik. Kontrimo apa pak? Kontrimo niku bakal kedaden kok. Ben, okay. Ngeten, nggih dadi wong tarikat niku aja diuri ilmu kimia. Napa sing jeneng kimia niku napa? Sapa sing ahli kimia teng mriki niki? Ngen? Wah, niki jawaban sing tepak niki campuran. Nek cara wong tarikah sing jeneng kimia niku tahwilul anasir ila ba'daha. Memindah, menyampur suatu unsur-unsur kita menjadi unsur kelainnya, tapi sejenis. Kalau niku si wekdal rame-rame ini biyen tentang masalah cloning. Nah, napa cloning ini? Kalau cloning napa cloning? Kita membuat bayi tabung kita. Makin pinter sampai napa niku njukuk sebagian dari jasad manusia diolah dengan begitu rupa akan menjadi seorang manusia. Lah gitu kan kita. Enten wong niku kagum-kagum, kula jawab. Lah apa kagum iku? Wong unsur yang pertama yang dijadikan menjadikan manusia ku ya unsur padha teko manine kok. Nggih tak kuku teko mani kok. Kulit teko mani, rambut teko mani, salah satu unsur kimia kok. Iku kok dikagumi. Nggih ta? Nggih. Waline Gusti Allah duwe mbahe kimia. Napa mbahe kimia mboten sangkut menyangkut antara satu unsur. Napa? Sanen kaya uang tembaga didadekno emas. Ana watu didadekno emas. Iku pun biasa niku. Nggih ta? Lene wali niku sangkut karo mae, gak ngenteni unsur, nggih ta? Godhong dadi emas kok. Ana apa urusane godhong kok teko emas? Nggih ta? Ayo sampean dilok. Ayo enten napa becik? Coba dari pun Al-Imam Abu Abbas Al-Mursi radhiyallahu an apa kimia-kimia iku apa? Wallahi. Coba aku iku lho nututi wong barengi wong biyen liwat ngliwati nok nggone kekayon tanduran sing garing melompong. Nggih ta? Wis mati. Nggih ta? Didoding, lho didoding. He. Langsung dadi ijo saknalika dadi delima, ngono delima. Apa urusane iki dudingane kambe iku? Iku lain unsur kok. Ojo diru iki kimia wong tariko niku mbah kimia wong tariko niku. Nggih ta? Niki lho, pun nggih, jadi napa? Jadi napa? Jadi kula kali sampean niku napa? Balike omong niku napa? Balike omong ayo sing cocok sing diomongno mbek sing dilakoni niku napa? Kudu pancen berisi hakikate de zikir iktikate kudu cocok karo lelakone, lelakone ya kudu cocok karo manute niki ama i'tiqadan wa amalan wa tibaan niki kudu cocok niki ngeta nolak podo saya ini tayai titik masalah ngono tutu iki masalah judu-juduan ngeta apa mbeten judu-juduan dadi mandine pun nge pun moga-moga pinaringan dawa umur pinaringan istiqomah tumakninah napa fi taatillah wa ittiba'i rasulillah sallallahu alaihi wa alihi wasallam wal ijtima' wal iqtida'
bi'ibadillahi sholihin, bi'ibadillahi sholihin, bi'ibadillahi sholihin, fa insyaallah ala ridha wa husnil khatimah fid dini wad dunya wal akhirah. Amin ya rabbal alamin. Al-Fatihah.